Pati Udawa. Iya, dasar para nyata. Metu Jawa. Lho. Tekan Jodipati Ndara Werkudara takon, "Bagong, kok ora bareng Jlitheng?" Anu kathah ora wonten masalah teng Ndrawati, garwane Ndara Kresna dicolong. Lho, kleru. Bojone Stija. Oh iya, Deng. Bojone bareng. Ya. Anu bojone Ndara Stija dicolong. Wah, colong sapa? Dicolong Ndara Baladewa. Piye to? Aku ora nyolong sapa-sapa. Walah, nggih ngapunten salah omong bareng. Ya. Sanes Ndara Baladewa sing. Lah sapa? Kula dhewe mboten ngerti ya niki masalahe. Wah, kowe diadani ora. Ngoten niku pripun? Ya wis apik. Nggih. Bareng. Ya, Petro. Dalem. Ora kongkon. Teng pundi, Den? Ning Ndrawati. Sowan Kresna kakangku. Sowan Jlitheng kakangku. Wigatose Kandha nek Gatotkaca lara. Kresna kon rawuh rene kon tekan Jodipati. Kresna ora iso nambani Gatot, ora usah ngaku titising Bathara Wisnu, ora usah ngaku titising dewa. Aja ngaku kujangganing Pandhawa, aja ngaku suwing para Pandhawa, lan ora sudi ngaku kadang tuwa karo Ratu Ndrawati. Ngoten niku. Sine kowe ya, Gong. Ha ta, Gong. Ketoke ora ngono ya, Mas. Ndara Werkudara dawuh ngenten iki. Petro. Nun. Kurang gedhe. Petro. Menira kok ya dicacat lho. Petro. Wonten dawuh. Wis suwana Jlitheng kakangku. Nggih. Kandha nek Gatotkaca lara. Gatotkaca ora madal sariring usada. Kresna kakangku tekan Jodipati kok nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku titising Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iku jangganing Pandhawa. Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa. Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku kuwi kadang tuwa. Padha wae ya, Wer. Padha. Asem iki. Nek ana kata-kata sing beda ora ana wis ngono kuwi aku mau ngono kuwi. Gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangkel ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Saiki sing bener piye kok? Nggih ngoten niku. Lah tegese padha wae karo Petro. Padha. Cengelmu kuwi ora. Monggo Ndrawati menika Nalendra. Niku Prabu Setija sing pancen ora duwe rasa seneng karo Ndrawati, gawe masalah karo Ndrawati, didakwa nyolong hak Nyanawati. Ora mungkin. Wah, iki ngene iki aku sing ora seneng kok. Njur sampe enake dhewe. Teng putrane kudu ditelisih, kudu ditakoni bener lan orane. Sampeyan aja watoni iso nampa ngendikane Ndara Setija ning ditliti Traju Tresna. Hak Nyanawati ilang napa mboten? Ya nek ilang tenan terserah, nek ora rameng mbribek gawe masalah to sinuwun. Al-Fatihah Ujuk Kiseno Nugroho. Bismillah.
tata trapsilanira ngaco makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranda yen ngandika magawe obranda Koko Prabu menika kok kathah sanget dayuh wonten negari Ndorowati. Lho la iya. Ki mau setija matur ana perkara ing temandun Projing Raju Trisna. Lah kok iki ora panglingki Petruk ingkang sowan. Kasinggihan mekaten. Monggo aku wis tentrem. Petruk sowan dhewe ijen tanpa duwe kanca. Ora nggawa wong utawa ora nggawa sapa-sapa. Lah kok lete suwe men iki nusul iki adine lanang. Inggih kasinggihan mekaten. Menika Panakawan Petruk kalian Bagong. Yai, wonten timbalan. Nadan dikapak-kapakno Petruk iki Panakawan Ngamarta. Mula uga Panakawan Ndorowati. Dimbalana apa wigatine? Yen pancen sowane Petruk iki gawe tentrem utawa ana panjaluke Petruk ingkang sira Yai bisa minangkani paring ngono. Nanging yen to sowane Petruk mung bakal gawe geger negara Ndorowati, ora usah melu-melu. Petruk aku ingkang ngundurake. Koko Prabu lenggah ngelangkung prayogi. Yo. Petruk padha raja sak praptamu Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebine ngilo deni dumawing nawang tuwang sinuwun linepatna ing tulamanu. Wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumeng keping pangabekti kula kunju. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petruk kantong bolong Pedharja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung ngeden. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Petruk kantong bolong Pedharja sak praptamu. Lho niku Ndara Setija. Iya Petruk. Ning wonten panjenengan niku kemutan kalian tiyang sepuh niku wong tuwa wis kaya dijunjung derajate. Bekti kula ngeden. Yo Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Petruk kantong bolong Pedharja sak praptamu. Sinten niku? Lho. Aku Samba, Petruk. Oh, Ndara Samba ya ora ketok kaya. Bekti kula kunjuk Ndara Samba. Iya ya Petruk, ndak tampa pangestuku tampanana. Lho pun dinggo jimat paripe. Petruk kantong bolong Pedharja sak praptamu. Wah, kabeh mbageke. Wilujeng Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya Petruk. Prayogakna. Nun inggih Petruk kantong bolong Pedharja sak praptamu. Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya prayogakna Petruk. Nggih. Ana wigati apa Petruk mangriyen? Niki mang bageke mengke nek nesu nguyuh sak nggon-nggon niki tenan. Aja njur wigatine niki engko ndek ra dianggep wong wo nek muring medeni. Iya lali aku. Wah. Panakawan Bagong padha raja sak praptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng nering Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong, pangestuku tampanana. Nun inggih kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Bagong Padaraja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula nggih, Den. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih kowe iki sowan ratu kok mung nganggo training tok. Ora nganggo klambi, anu kentekan seragam. Lho, kentekan seragam nggih. Nggih nyuwun pangapunten wonten ming kaya ngenten iki ara wong sekeng, wong ora duwe. Sanane lah, sing penting slamet, sing penting sehat. Lah iya. Lah nggih, dipun sekecakaken. Yo, yo. Gadah lungsuran kaos.
Ana ning Mandura. Ukuranmu apa? XL. Sampeyan M. Urung. Ning mesti to. Iya. Nggih syukur. Soale kula ming takon kok. Lah iya. Bagong Padharjo Sapraptamu. Nun nggih, sapa truk kae? Ndoro Stijo. Kuwi kok ora apal to. Ora tau metu arang-arang. Pangestunipun Ndara Stijo Wilujeng. Stijo sapa truk? Stijo Gedhong Kuning. Udu. Stijo Gedhong Kuning ki rak dalang kae ratu. Oh, Ndara Stijo Buma Narakasura. Buma Narakasura. Nggih, suwi mboten kepanggih nggih, Ndara. Iya, Bagong. Ya kula mangsa dolan ing Traju Tresna. Oh, siap. Siap. Wonten apa rika? Akeh werna-werna, apa-apa ana. Wah, kaya mbira luka. Iya. Omongane serapat ya. Mbira luka iki apa-apa ana pengen praon. Wis. Wanggri aku wis mbadhekake tekan Petruk tekan Bagong ki negara sing maune kebak tata krama, kebak tatanan dadi ting glece ora karo-karuan. Nggih, Ndara Stijo Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Bagong pangestuku tampan ana. Nun nggih, kula pundi nggo jimat paripe ndayan ing kasantosan. Bagong Padharjo Sapraptamu. Sinuwun Ndarawati Wilujeng. Lho. Sapa kae mau? Sinuwun Ndarawati to? Ndara Samba. Asalahe suarane padha. Akarang putrane kok ya. Putrane iki padha suarane karo bapakne. Oh, Ndara Samba to? Heeh. Mangestunipun Ndara Samba Wisnu Brata Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Nun nggih, sangat anggen kawin dadosaken jimat. Bagong Padharjo Sapraptamu. Ngaturipun Ndara Werkudara. Ora ana. Ndara Sentyaki. Suarane padha e. Sakjane gawe swara ya ora padha. Aku Setyaki Bagong. Ayo, kaya nek nang negara Ngamarta swara gedhe dhewe iki Ndara Werkudara. Wilujeng Ndara Setyaki. Iya Bagong. Nggih, tak kira nek Ndara Werkudara. Bekti kula kunjung. Iya Bagong. Pangestuku tampan ana. Nun nggih sangat anggen kadadosan. Bagong Padharjo Sapraptamu. Pati Udawa. Iya dasar para nyata. Metu Jawa. Lho. Ngawur temen ora. Kowe kok karo Pati Udawa kok biasa to, Kok? Ha kanca dolan. Dhek nek dong panen ki mesti ngundang aku atur. Oh, ayo. Wilujeng Ndara Pati bekti kula kunjung. Iya. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Iya. Pun panen. Wis. Kok ora ngabari. Panen apa nggih sampean? Ora udan-udan aku nandur telo, Bang. Wah, sip. Nek cara iki budin. Iya. Nek cara ngene kula telo. Iya, Bang. Tese Mingkari gagange doyan. kene ora patih tak ajak gelut lho. Lah piye? Lah wong kok mangan gagang telo iki lho. Maksude pikirane piye lho? Ayo wis ben. Bagong, wonten dawuh prayogakna ya, Bagong. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan tanpa tinimbalan. Mboten saking kajengan kula piyambak kok sinuwun. Namung kula menika dapur dipun utus. Ndara Werkudara. Lho. Ndaramu njadi pati utusan kelawan Petro. Nggih. Lah eneng apa? Werkudara ya gene Petro. Nek Ndara Werkudara mboten napa-napa. Ning Ndara Werkudara niku sedih. Sedihe perkara apa? Pun wonten 3 sasi niki 3 candra niki Ndara Garukaca niku sakit. Ndara Garukaca niku gerah. Monggo ora tau gelem didokok enten nuwun sewu tempat tidur niku mboten tau kulun. Nek didokok tempat tidur niku muntah-muntah. Wah metu kabeh. Dipangan iki. Apa, Tru? Apik kowe aku nek nuding kowe mesti apik kok. Oh ya, syukur alhamdulillah. Iku. Ning nek dipangku Ndara Werkudara dipangku bapakne niku anteng, niku awake panas. Ha. Monggo Ndara Werkudara wis ngrawuhake para Brahmana Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak gerahe Ndara Garukaca. Ning kok mboten wonten sing mandi blas, mboten wonten sing iso maluyakaken sakite Ndara Gatotkaca. Tumuli kula dipun timbali Ndara Garukaca kalih bapak kalih Gareng kalih Bagong. Ana kawan sowan terus Ndara Werkudara paring dawuh. Wah, ngeten niku iki.
ora sah ditirokke. Sak jaman sakniki nek ora nirokke karo sing kongkon, mengko ndak ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Tegese apa? Undhaking pawarta niku upamane kidul dusun niku enten ula gedene sak jempol, engko kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, kabar tekan lor dusun ana ula gedene sak glugu. Kabar karo kasunyatan niku mboten padha utawa jaman sakniki disebut hoax. Mengkono Petro hoax. Nggih. Sampeyan mboten sanirokke. Niku tembunge kula mawon Kresna kok muni hoax. Ora wangun. Iya Petro nggih. Sudaning titipan niku malah wonten bangsa mriki menika sampun dados adat budaya. Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Ampun ngantos ana tetembungan kaya ngoten niku, mula pendak-pendak kula dikongkon sapa mawon niku ngendikane sing ngongkonan kula niku kula tirokke. Ya wis ora apa-apa. Ha nggih. Petro, ngoten niku. Sing diundang pertama kali Semar ndik. Semar terus matur. Enten apa, Ndara? Gatot loro. Terus Semar ngoten iki. Mbok dipresake. Juk ki apa? Semar dikeplak Ndara Werkudara. Sembrono kok Semar. Ana wong loro kok kon mresake. Lah iya lah sak banjure Semar, aku nyilih anakmu. Wah gegareng terus ndelik teng sarunge Semar. Sep wedi. Petro Bagong kon mrene. Kula kali Bagong maju. Terus ndaramu Werkudara ngendika piye? Petro, dalem. Wah tak kongkon. Teng pundi, Den? Ning Durawati. Sowan Kresna kakangku. Sowan Jelitheng kakangku. Kuwi gatose Kandha nek Gatotkaca lara. Kresna kon rawuh mrene kon tekan Jodipati. Kresna ora iso nambani Gatot, ora sah ngaku dadi sing Bathara Wisnu, ora sah ngaku dadi sing dewa. Aja ngaku bujangganing Pandhawa, aja ngaku suwing para Pandhawa, lan ora sudi ngaku kadang tuwa karo Ratu Ndrawati. Ngoten niku. Seksine kowe ya, Gong. Ha ta, Gong? Ketoke ora ngono ya, Mas. Kuwi senengane ora kompak kok kuwi mbaya kompak. Wong ki jujur. Mboten ngonten niku, Ndeng. Coba saiki Bagong matura. Ketoke aku kok percaya Bagong karo Petro. Ya minggat. Ayo, ke belakang. Tangane iki lho, ke belakang. Iya, ngaten iki. Nun ngapunten nggih sinuwun. Iya ora dadi ngopo, Bagong. Iki mung nganggo training tenan to, nggih. Karang sing garing ming niki. Ndara Werkudara dawuh ngenten iki. Petro. Nun. Kurang gedhe. Petro. Meniroke kok ya dicacat lho. Petro, wonten dawuh. Wis suwana Jelitheng kakangku. Nggih. Kandha nek Gatotkaca lara. Gatotkaca ora madal sariring usada. Kresna kakangku tekan Jodipati kok nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku dadi sing Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iki bujangganing Pandhawa. Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa. Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku kuwi wong kadang tuwa. Padha wae ya, Wer. Padha. Asem. Nek ana kata-kata sing beda ora ana wis ngono kuwi aku mau ngono kuwi. Gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangkel ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Saiki sing bener piye kok? Nggih ngoten niku. Lah tegese padha wae karo Petro. Padha. Cengelmu kuwi ora. Nggih ampun nesu, wong ora sok nesu. Wong ki nek umure dawa aja sok kokean nesu. Ngoten? Dados niki kula kalih Petro sowan teng negara Ndarawati ingkang wigatos mboyong lan sinuwun Prabu Ndarawati rawuh wonten ing Jodipati nggih kasatriyanipun Ndara Werkudara. Sakniki ugi lho. Iki aku lagi nganakake Pasewakan Agung, Bagong. Bubarke. Dirampungi dina iki uga. Dilereni sinuwun Ndarawati kula boyong
wonten Kasatyan Jodipati. Amargi Ndara Werkudara wanti-wanti. Ngenten iki. Petruk, karo kowe Bakok. Nek kanthi kowe tekan kene ora gawa kresna, tugel gulumu. Lho, piye? Apa ora medeni? Omong dikongkone kok tugel ndase. Wis, nek kula ora anu sowan teng Kasatyan Jodipati mboten sareng karo panjenengan, kula ngerti tugel gulune. Kusik aku tak takon karo kowe. Nggih. Gatotkaca iki lara tenan. Saestu. Diinfus kok. Lho. Apa pancen wis ra iso apa-apa? Pon mboten iso apa-apa. Nek dipangku Kang Ramane mung kedap-kedhip. Kula ya matur Ndara geran apa niku mboten wangsulan. Memelas pokoke asli mesake. Ndara Werkudara nggih nek mangku mung karo mbrebes mili metu luwe. Mesake nek sampean mboten tindak mriku niku mengke nek Ndara Garkaca cilik nganti kebangetan le sakit, gedhe nganti enten napa-napa, sapa sing kelangan? Nggih to? Lah iya, lah nggih. Aku tak takon karo kowe. Kowe neng kono pirang dina? Waduh, wis sak untara. Lho, ora bali. Mboten, karang nang omah ya ora ana sing diliwet. Lho wong teng mriku mau nak mangan barang nunut. Lah iya, lah kok sik apa Gatotkaca tau tate lunga saka pringgondane? Wong lara lunga. Kok alon wae. Ha iki ra mutu suwe-suwe. Wong lara kok lunga iki piye maksude lho? Nuwun sewu lho, panjenengan ya panjenengan ya ratu. Panjenengan ya Nalendra. Panjenengan kok ngendika sapenae dhewe ana wong lara kok lunga niku. Akal-akale wong jenggo mlaku sirahe buyer kok kon lunga. Merga iki eneng perkara Bagong. Napa? Setija sowan. Ha nggih. Terus Setija matur karo aku. Matur napa? Yen bojone Setija ilang. Lho. Bojo kok ilang lho. Piye ta iki? Monggo Setija matur karo aku, ilange ana sing ngerti dicolong. Dicolong napa? Dicolong wujude Gatotkaca. Wah, lah iki gawe masalah iki. Truk. Tur. Kowe ngerti ta, Tru? Yen nang masalah iki. Masalah apa? Ndara Kresna paring dawuh nek Ndara Setija le sowan ning negara Ndarawati iki wadul karo bapakne nek bojone ilang. Ndara bojone Ndara Setija. Heeh. Sapa? Haknyonowati. Ilang jarene abdi. Nggih ta sinuwun? Iya. Sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah iki nang kene iki lha kok dadi kowe sowan ngandhakne Gatotkaca loro ki rak bingung rasaku to. Berarti sampean ndakwa Ndara Gatotkaca niku nyolong Dewi Haknyonowati. Lho, ora ndakwa, ning aku rak ya nelesih to. Mbok menawa atur Setija kuwi mau bener, sapa ngerti Gatotkaca sakwise nyolong Haknyonowati aja nganti didukari dening para Pandhawa. Tumuli etok-etok lara. Supaya aja nganti kawistara yen to lagi wae bar tumindak ing ora prayoga, ya kuwi nyidra garwane anakku Setija Boma Narakasura. Piye nesu ra iki? Rasase. Nek nganti nesu malah dadi perkara iki mungsuhe abot-abot ya, kok. Nek kowe nesu mungsuhe Ndara Setyaki, ayo piye wani ya Ndara Setyaki. Ora wani to kowe? Ya nek kepepet wani. Ndara Setyaki lho. Pangriyen lho, sampeyan ampun ngawur. Ndara Gatotkaca niku wis ana luwih saka 3 sasi luwih 10 dina. Niku sakit tenan. Kula tak nyuwun pirsa, Ndara Setija niku le apa jenenge bojone ilang ya apa? Ya apa? Wancine apa? Setija wonten timbalan. Kapan Haknyonowati murca saka negara Trajutresna tigang dinten kepengker. 3 dina wingi, Tru. Ndara Garkaca lagi parah-parahe kuwi ya. Agyar di rongsen. Ah iya. Dirongsen barang. Petro, nun. Sesuk meneh iki nek suwane ndi-ndi ra sanggo Bagong. Aku wegah suwe-suwe krungu tembenge wong iki. Anggepe kok kraton dianggepe diangkane napa piye? Omong pating clebung sapenake dhewe. 3 dina ora mungkin. Ndara Garkaca lagi parah-parahe. Niku sing gawe masalah
putra sampeyan niku ming padune sengit karo Ndara Garukaca, padune ora seneng karo Ndara Garukaca, terus ngarani Ndara Garukaca nyolong Dewi Haknyanawati. Ah bojone Ndara Garukaca niku luwih ayu kok. Dewi pergi mati. Anu sapa, Tru? Sapa? Tariem Du. Sapa ta? Aku iki lagi arep akses e. Dewi pergi wae. Dewi pergi wae luwih apik luwih ayu kok. Ndara Garukaca kok direwangi nyolong bojone liyan. Saru, monggo Ndara Garukaca menika Nalendra. Niku Prabu Setija sing pancen ora duwe rasa seneng karo Ndara Garukaca, gawe masalah karo Ndara Garukaca, didakwa nyolong Haknyanawati. Ora mungkin. Wah, iki ngene iki aku sing ora seneng kok. Njur sampenake dhewe. Kang putra niku kudu ditelisih, kudu ditakoni bener lan orane. Sampeyan aja miwatoni iso nampa ngendikane Ndara Setija ning ditliti Traju Tresna. Haknyanawati ilang napa mboten? Ya nek ilang tenan terserah. Nek ora, rameng bribek gawe masalah to sinuwun. Maning jajalanan sepertaning bawana iblis lan Bagong. Waduh. Tru Mudar. Kapokmu kapan kowe? Lah wis ngono kuwi arep piye coba? Aku senengane nek omong cangkeme ora tau bisa direm kaya wong kendel-kendelo. Saiki nek diadu arep ngono ki piye? Bagong. Wangsulan Bagong. Nun. Kowe ngerti derajatmu ya apa? Kere. Kowe ming Ponokawan, kowe ming Batur, kowe ngarani yen to Setija kuwi matur goro karo Kanjeng Rama, anggepmu. Apa kira-kira aku wani ngungguli panguwasaning Kanjeng Rama? Apa ingkang ndak lakoni mau pancen kepara nyata Yayi Dewi Haknyanawati ilang. Mongko aku entuk pelapuraning para abdi sing nyolong blegere kaya Garukaca. Lah kok dadi kowe malah ngarani yen to aku sengit karo Garukaca tu mulih aku golek cara supaya bribek-bribek ngurupake genening memungsuhan karo kadangku Yayi Pringgondani. Ora ngawu gawar ngawur. Cangkem batur kok ndrewili karo grojogan. Anggep apa? Apa kowe sak derajat karo Setija? Kowe ngelingono, kowe kelingan. Kowe iki mung batur ngilo karo githokmu, ngilo karo kahananmu. Ora sak penakmu dhewe dilangap-dilangap tapuk mati. Ayo. Piye kok Diem. batune entek? Batune entek. Ayo omong. Mau sore lambene kaya horen kok. Bareng saiki ditantang Ndara Setija kok wedi. Omong, Gong. Ayo Gage. Kowe iki nek omong sak penake dhewe, Bareng saiki kowe diwangsuli karo Setija, kowe meneng wae. Kowe iki wong gerang piye kowe? Nek pancen kowe pawadan sing bener, Setija men gawe dadaning pasulayan. Buktekno, aja meneng wae. Iya. Kene iki deg-degan malah dikeplaki. Marai sikile gringgingen e. Ter ngono. Sing ter nggon apa le? Ah ora ngomonge. Aku iki mancing Petruk senengane ora. Nuwun sewu kula mboten ngarani. Apa dianggep aku wis budhek? Iya. Apa dianggep aku wis utuh? Apa aku ora krungu? Tembungmu mau kowe ngarani karo Setija. Saiki wis sing ngene. Gatotkaca ora usah etok-etok lara. Kanjeng Rama ora bakal tekan negara ing Ngamarta utamane ning Kasatyan Jodipati. Aku ing nggondheli Kanjeng Rama tak kon lesih perkara iki. Lho, lah piye ta iki kok malah dadi masalah iki? Nuwun sewu, Ndara Gatotkaca niku sakit. Ndara Gatotkaca niku gerah. Lara sinuwun Setija, kula mboten goro. Apa dianggep Kanjeng Rama percaya karo ucape abdi batur kaya dapurmu? Yen pancen Garukaca kuwi lara tenan, yen pancen Garukaca kuwi lara tenan, mestine ora utusan karo wong-wong kaya kowe. Kanjeng Paman Jodipati mesti rawuh dhewe ning negara Ndrawati matur lawan Kanjeng Rama. Kuwi apike kaya ngono. Kanjeng Paman Jodipati ora iso ngluhurake derajate wong Ndrawati. Malah semune ngidak-idak marang derajating Ratu ing Ndrawati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Utusan kok gedibal kaya dapurmu kuwi. Ayo saiki ngene. Kowe bali ora? Weh, wangsul ning sareng kalih sinuwun Prabu Ndarawati. Ora bakal tekan kono. Ora bakal rawuh ning Jodipati.
Oh lah pripun Sinuwun Kresna pripun? Niki pripun kok putrane kok muring-muring? Niki pripun Sinuwun Kresna ampun kandel mawon. Kanjeng Rama aku sing dadi wakil. Kowe bali. Iya, Tru. Ya iya mulih. Lah arep ngopo wong awak dhewe nyatane awak dhewe wis dikon bali tur ya ming batur kok. Kowe arep mulih-mulih ya, Tru? Lho. Kowe arep ngopo? Arep gelut to? Lho. Karo sapa? Karo kowe. Wis iki to. Kowe iki ora ngawur. Arep gelut kok karo aku iki masalah apa? Kowe arep mulih-mulih ya? Wase kula wangsul ning kudu mboyong Sinuwun Darawati. Kena kowe mboyong Kanjeng Rama. Nglangkaono Bathang Istijo. Babu, Gong. Sadar ora kowe iki? kowe rasa cerewet kowe nek wedi minggat to. Wis tak tandangane dhewe. Apa rumasane padake Bagong ki wong cilik, wong loro saudon telu saurupan. Urung tau ngerti lakon Bagong gugat to. Kayangane tak telukke jo. Lho. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sinuwun Darawati mboyong Sinuwun Kresna, tekan Jodipati aku ditugel gulune, bangane mati kodhok ning kasadean Jodipati, mati ning kene tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Boyongan Kanjeng Rama sing iso bedah dadane Istijo. Oke, nek pancen kowe nganake sayembara, aku ya iso nganake sayembara. Aku gelem bali. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro Kantong Bolong Gong. Ajar kowe. Iki ora melu-melu kok kon dilangkai kuandane. Piye sip to? Sip dengkulmu mlocot ora? Wani ora? Ora. Oh, nglangkai kuandane Baladewa. Cenggele. Sapa-sapa ditotohke. Seneng tenan aku nek ngene iki yakin. Asli aku mbok ora bayarane puas aku pokoke. Wis yakin. Gombong atiku. Nek pancen nantang karo aku ayo metu njaba. Ayo metu njaba wani kowe. Mesti wani kowe. Kok njaba dosa. Aja sok ditok. Aku tak antem sirahmu mudhar kowe ora. Senengane kok ora minggat sing arepe Sinuwun Prabu Ndarawati aja langsung sono pen mono kapan tak dilandang metu. Oke, monggo kula jerakan medal dari sini. Prabu. Ngantos kedadosan kados mekaten lampanipun kula sampun batin. Petro kaliyan Bagong sowan menika estu-estu dipun utus dening pun Werkudara. Lah iya nanging puguh Stijo. Ndakpo yen to Gatotkaca ing ngidra kelawan Hagnyawati. Yayi, perkara iki aja nganti gawe geger. Wirang bebarang saru dilulu ing atase Wadyabala Trajutresna mengko nganti peperangan kelawan Petro apa dene Bagong.
Yen to nganti Stijo kalah, si Adi uga bakal kelangan. Mergo kuwi atmajamu. Nanging semono uga yen nganti Petruk kelawan Bagong iki mungko keseser ing ayuda, tegese cilik loro gedene tatu. Inggih. Si Adi uga bakal nampa pitakonaning kadang-kadang para Pandhawa. Kasinggihan mekaten, Setyaki wonten timbalan. Mara ndak utus aja nganti dadi daretah ingkang gedhe. Atmajamu Stijo, Bama Narakasura pringgakno ingkang luwih becik ya Dimas. Iki ngestaken dawuh. Apa dene Petruk lawan Bagong endakno kampurkane luwih-luwih Bagong merga Bagong kuwi atine brangasan. Lho ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Wong ngorok kok ces karo di. Kok ora Bu? Nggih. Nuwun sewu dipun jamilaken Kakang Udawa menika. Wah, iku rumangsaku patih kok rumangsa. Wonten dawuh iki. Monggo sinuwun. Jeluk saking dampar jeluk-jeluk. Aja ngawu gawar ngawur budana kang padha sebo. Ingsun kondur ngedatun kawula nun ngestaken dawuh. Samba wonten timbalan. Derek nopun Rama, nok ngestaken dawuh, monggo Rama kula dherekaken mlebet wonten salebeting kedaton negaring Ndrawati. Iya, Samba, kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining pananggilan. Sanata sekundur ngedaton jelek saking damparan kala kinampit gamparan gading, kadheraken sangganing peromban cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Gawe tinggal saking Mandra tindak Nyosri Nararata. Lamun katinun saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau.
ana pateh ndanging prawadya bala Pasur tambur miyang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakandha warna-warna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan ngantos ndadosaken kejut raosing manahipun ingkang paman nggir wonten menapa nadyan kula pun nyayah griya cemadung dawuh Gusti kula ingkang sinuwun kepareng miji dhateng piswanipun para wadyabala Tradu Trisna kula cemadung dawuh kula cemadung dawuh Gusti kula cemadung dawuh wonten paridamel menapa lan badhe wonten dawuh menapa sinuwun paman Pancatnyana wonten timbalan rumangsa wis pepes Bayu Kang Tapis bareng Yayi Haknyalawati langsung negara ing Tradu Trisna monggo nalika semana ana abdi ingkang caos pelaporan kelawan aku yen to ingkang nyidra kelawan Yayi Haknyalawati citrane tan prabeda kaya dene kadangku Yayi Gatotkaca waduh menika sampun nerak pacak nerajang perbatang monggo nyatanipun antawisipun Tradu Trisna kaliyan Pringgondani menika mboten winates menapa-menapa namung winates tunggarana. Ewadene Gusti kula ingkang sinuwun Pranak Prabu Gatotkaca teka Wentala tumindak ing kados mekaten. Nanging kabeh aturku marang Kanjeng Rama Prabu durung sakutuwe didhahar dening Kanjeng Rama. Ketitik Kanjeng Rama isih nganggo petungan sing genep. Aja nganti keseluru tembe mburine. Nggih, lajeng keparengipun babak anglayoni jujul hanusuli. Durung rampung nggon ngrembug marang Yayi Gatotkaca nggone wis wani nyidra kelawan Yayi Haknyalawati. Kedadak sowane Panakawan ngandhake yen to Gatotkaca wis antara pitelung candra tungklunggane dina samengko iki. Yayi Gatotkaca nandhang raga, tegese nandhang lara. Wah, menika namung damelanipun tiang-tiang Pandhawa. Menika namung damelanipun wong-wong Pandhawa anggenipun badhe nutupi dhateng kelakuanipun atmajanipun piyambak inggih menika pun Gatotkaca. Sampun ngantos pitados nggih. Malah sak mangke kula gadhahi pemanggih yen to pancen niyate anak Prabu ing Pringgondani menika sampun dipun botohi dening tiyang sepuhipun. Mula ingkang saking menika sowanipun utusan saking Jodipati menika kedah dipun taliti lan kedah dipun dangu ingkang langkung cetha. Menapa inggih Gatotkaca menika nandhang raga menapa mboten napa menika namung samudana. Ingkang sakmangke kinarya nutupi dhateng gedhoanipun Alendra ing Pringgondani. Mula kang saka kuwi Paman Pancatnyana gandeng utusaning para Pandhawa utamaning Paman Werkudara Jodipati ora wujud satriya nanging wujud Panakawan ya kuwi Petruk lan Bagong. Ranggeten bandanen tangane krincungan sikile. Mbok menawa sarana disiksa mengko Petruk karo Bagong bakal bloko. Piye sejatine lelakone adhiku ing Pringgondani. Nun ngestaken dawuh lajeng pangkatipun para wadyabala Tradu Trisna benjang menapa paman ora ketang sambung Baracara Lintang. Tumliya mangkat dina iki nggih ngestaken dawuh Adipati Ayagriwa wonten timbalan sinuwun. Aja tikangelan budhalo golek ana Panakawan ngendi ketemu bandan tangane krincungan sikile leboke pakunjaran. Nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yayah Griya Wadyabala Tradu Trisna.
pacarian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta Wisanggeni maya Wisnu Pratinta iki sing diarani tembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Gong Wer iki takoni kok malah meneng wae ora aku tak takon karo kowe jane maksudmu apa sirmu apa kowe wani nantang karo Sinuwun Setija Bama Narakasura wong urip iki lak jajak-jajak ta Tru jajak-jajak piye maksude jajak-jajak iki kekuataning Sinuwun Prabu Bama iki sepira lho awak dhewe perlu ngerti kowe ngerti ra Sinuwun Prabu Bama Narakasura iki putrane Sinuwun Prabu Ndarawati wis paham panjenengane kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang kedunungan Naji Pancasanya lho dheweke iki ra iso tekaning pati ora iso mati kena lara lubuting pati piyai sepuh do ngendikake ngono kae lah kok wani tok tantang kuwi kok iki tekan Ndarawati iki utekmu tok tinggal ngomah wae piye masa sira ora utek dhewe-dhewe Tru kan ya ora mungkin to mesti bergabung dadi siji ha ya nek ora tok nggo ngono lho sing arep wani karo prajurit Raju Tresna sapa nek kowe wedi aku wis omong bola-bali to mulai kono matur Ndara Werkudara Raden Gusti Ndara kula mboten kelakon mboyong Sinuwun Ndarawati ora wah Petruk kok kan cangkem bres modar kowe modar ning Jodipati ora kanggo gawe dikongkon ra entuk gawe mati nang kono karo prajurit Ndarawati dinengke wae ning nek aku lho wis dikongkon dipercaya karo Ndara Werkudara mati nang negara Ndarawati takokke mesti Petruk Bagong Nendi Bagong pejah Ndara Nendi Ndarawati mergane gelut prajurit Ratu Tresna Petruk kuandane Bagong digoleki dipendhem ning Taman Makam Pahlawan ning arep dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki sapa aku iki awu mung kaya kowe kok dipendhem ning taman dipendhem rasa kesusu ora ditendhem dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki lelabuhamu ya apa lho labuh Ndara Werkudara perang karo Ndara Setija sawadya balane sing ngakon perang sapa aku sing ngakon kowe kok sing rumangsa mbelani Ndara Werkudara ki niatmu piye ngene wae Truk rasa aku kan ceramah aku males e kowe wani ora nek ora wani kowe bali ya tak tandangane nek aku bali kowe nandangi prajurit Ratu Tresna kowe mati engko nek kowe mati aku ora mbelani dikira aku ki ora tresna karo Adi kene iso mikir mbok dibelani nek mbelani kowe karo aku mati bareng Prajurit Ratu Tresna kuwi ngerti ora Gong buta-buta masa ora manungsa to ora panganane daging padha no aku makanane ya daging ayo nek ra mateng nek kono mentah aku mentah ya sok doyani antil mencelat kowe ya meng kala-kala nggo selingan wong kira dhewe-dhewe ya iya ya wis lah kadang wis wani ya kalah cacak menang cacak dadepi wong loro lho Le oke rasa wedi wis to nek kowe semelang aku seneng arep ya aku sing ngomong sing gelut kowe padha wae ora nek ra kowe rasa kangelan ngomong ngomongnya mung paitan abab ya pira wen kowe meneng wae engko nek pancen Ndara Setija kuwi duwe niat ala karo awake dhewe mau ora wis ngendikake nek Ndara Garukaca dikira nyidra Dewi Nyanawati ya ta heeh monggo Ndara Garukaca gerah ha iya nek pancen meksa kaya ngono aku ya njaga nama baike Ndara Garukaca to lah iya wis saiki dinteni kene sapa sing ketok tandangi wis to kalah menang pokoke wani sing penting wani oh iya mati urip kagungane sing gawe urip iya rasa semelang roh mati to wong semene akeh iki mung do antri modar tak andane ning tenane ya ngono ya Gong iya mati kok wedi ora kowe wani urip ki kudu wani mati nek ora wani mati mbiyen rasa urip
bener kandhane kok celingak-celinguk ora mati iki ora iso urip meneh Gong wis ngomong sapa anggere dobati ya urip ngeyel kuwi maning ora kowe pokoke dinteni kene ya tak enteni ya kancanane Gong nek kira-kira kowe kalah aku sing maju bareng mana dhewe-dhewe ya maju bareng pokoke gotong royong ya manut Papa keperanggul mungguing ayuto kebaba bawatnya bentar kebabaknya mungguing alogo Gong sapa iki Tru ketakoni sajae prajurit Ratu Trisna nuwun sewu gladiwana gulang tepang nitik busananipun sampeyan niku nuwun sewu mboten padha kali kula. Busana sarwa sae sajaipun piyayi. Ya dasar purnyata. Aku abdining Sinuwun Prabu Stijo Boma Narakasura. Oh tenan to? Heeh. Sing mburi nggih. Ya, aku ya abdining Stijo Boma Narakasura. Asma jeneng. Takon karo aku Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi? Aku Tumenggung Baron Sekeber. Waduh. Jenenge wis medeni ya, Tru. Heeh. Baron nggon aku kae watuk terus. Ya wis ben ora apa-apa. Aja dipadhake kaya baron kene karo baron kono iki beda. Iki sapa matane kaya ndok ceplokan. Takon karo kula. Iya. Nayaka Ndrawati. Lho. Nayaka Ndrawati nggih. Senopati Satra Garbaruji Raden Setyaki. Mboyo arah aneh-aneh, Gong. Men rada gleleng. Lho, aku wis tau ketemu karo Raden Setyaki. Oh ya Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya Raden Samba. Aku ya wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Kene ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong. Nggih. Sampeyan Tumenggung Prawara Kendra? Iya, sing mburi kakang kula Petruk. Yen ngono kecekel nang kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutus Sinuwun Prabu Setija Boma Narakasura goleki jenenge Bagong karo Petruk. Nek wis ketemu kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Mula kowe ora usah bangga, ora usah selak. Mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Leboke paku jaran tak siksa. Lan nampa pandanganing Sinuwun Prabu Setija Boma Narakasura. Bagong lan kowe Petruk. Jojong kuntap lir kinetap duka yayasinepe. Netra kocak ngundarandir. Nek medhendeng ki tangan siji wae. Sing arep ngomong tangan ndi? Ora usah cerewet kowe meneng. Iya. Sapa jenengmu? Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi sapa? Baron Sekeber. Kowe nek omong nganggo wewaton, Mas. Hah? Aku ki menungsa. Ayo tak takon karo kowe. Salahku apa? Luputku apa kok aku arep bondo? Hah? Kowe keprok watu ndasmu meneng kowe. Muni ya. Kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara. Tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Traju Trisna klebon maling. Maling apa? Dewi Hak Nyarawati. Terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong
Dewi Aktonowati merga ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Garukaca. Ngono to? Dasar Puranyata. Mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca ki lara apa ora? Kowe lah menungsa ra tatanane. Kowe nek tak kandhake bapakne Garukaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe. Anake lara kok ora dipercaya. Wose aku menindakake dawuh kudu mbondo karo kowe, ngerincung karo kowe. Nek ngono kowe arep meksa karo aku? Yo, Carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungsa kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku? Sasat iso njero langit. lho wani karo aku. Lho wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Siap lho, Tru? Lho kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Aku mung nantangke kok. Wani le rasa wedi. Oke, rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok. Wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Leno pangelok tebak danemu ning marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Ora-ora ki, Nduk.